menungso dipadani wedhus. Pakanane rambuanan. Ning jenenge wong waras iki larang regane lho. Ngono. Jangane terong, kurupane dong kertas. Jadi mulane ya warase larang regane. Mulane nalika lara ya aja susah-susah nemen, nalika waras ya aja engkres. Terong karo tahu. Lalapane teri. Sayang ora nang lalapane Lombok. Mantep ya. Yang sama Pak. Isek lho Pak sama. Ngedang kan? Sik warep lho Pak. Nyong. Kadah ya bulan baleni ngakon madang. Ya lur. Bodong kates ora pahit ki jenenge terus apa? Nah, mbok endi wari. Ora berane kurang. Bukine sing akeh rambenane. Iki gagange terong kae. Aku mbiyen lah ngarani cakar. Yang jenenge wong jaman biyen. Ngene sirek iwak pite cakar ngarani. Jelek terong kuwi biyen cakare ketune musim. Heeh. Man biyen ngono, ngene ngarep kok. Kayak teronge. Terong anu ijo kae. Utuh putih. Heeh. Biyen ning terong kan ijo. Terus putih, terus metungu. Gladek itu ada mini-mini iki gladek. Tapi aku senenge mantar sing ijo lho. Ngono. Jadi kalau lek kesate putih ngono lho. Yang dolar jangane sing matang emang. Madang. Jangane terong, lah ngeteri pak angin. Lah maring jematon ya, Mang. Alhamdulillah. Pokoknya enak tok. Lur, ndang, nek aku wis mantek lho. Ngono. Enak pala. Nah, Wis, masak. rambenane sik akeh. Entak. Menggedong kates rong ulung, Mang. Mbok endewer bagian titik kae. Oh enak pala. Mantep lur. Dulur-dulur monggo. Sing dereng dahar monggo dahar. Jaga imun. Dadi waras ki larang regane ning toko reneng. Wis ngono ya lur. Andem selamat donga dinunga. Assalamualaikum.